Dewan Karoni, Dewan Karoni. Aku nyebar liwat seni wewayangan. Susah payah akeh beban menunggu ujian. Kegiatane wali songo kesempatan angin ceritake rukun Islam ning wewayangan. Sadan loro dan gambar Raden Janaka sholat kakuat dan gambar Werkudara kang bisa ngrampungi perkara jajah agama nalika lagi perang tempur Bratayuda bayare zakat kinambar Raden Arjuna Raden Puntadewa iku gambarane poso.